Shalom, Bapak Ibu kangunganipun Gusti. Wilujeng pepanggihan wonten ing renungan pandintenan enjing menika. Sesarengan kita badhe miyarsaken lan ngaraos-raosaken pangandikanipun Gusti. Para sedulur kang kinasih, sugeng enjing, sugeng pepanggihan maneh. Dina iki Rebo tanggal 24 Agustus 2022. Tema utawa jejer renungan padinan kita dina iki yaiku aja padha gumunggung. Iki kadhasarake saka kitab Wulang Bebasan bab 1 ayat 7 kang mengkene. Wedi asih marang Yehuwa iku wiwitaning kawruh. Nanging wong bodho padha ngremehake kawicaksanan lan pamerdi. Para sedulur kang kinasih, tumrap kita para wong kang pracaya, kemajuaning ilmu pengetahuan lan teknologi iku kudu kaudi kanthi kadasaran iman. Kaya kacetho ing pangandika waosan kita dina iki. Para sedulur, kita iki katitahake dening Gusti kanthi nampa peparing akal lan kamardikan. Mula kita kudu nggunakake akal lan kamardikan mau kanggo nelokake lan nguasani bumi sak isine kaya dene pangandikane Gusti ana ing kitab Purwaning Dumadi bab sepisan ayat 28 kang mengkene. Padha bebranahana lan tangkar tumangkara ngebakana bumi lan telukna iwak ing segara lan manuk ing awang-awang sarta sakabehing satu kewan kang rumangkang ana ing bumi iku padha sira kuwasanana. Cetha nggih. Nanging kita ya kudu ngrumangsanana menawa kita iki katitahake nulat citra lan pasemone Gusti Allah. Kaya pangandikane ana ing Purwaning Dumadi bab 1 ayat 26 kang mengkene. Moro kita akarya manungso kang mirip gambar lan pasemon kita. Ateges Rosdulur, kita iki tinimbalan bisa seserawungan sesambetan kang bener kelawan Gusti Allah. Mula saka iku nggon kita ngudi tuwuhing kawruh lan teknologi iku kudu kadhasarake wedi asih marang Gusti Allah. Temah kita ora gumunggung lan celatu bisa urip tanpa Allah. Terus dulur, serono mengkono wohing kapinteran ora kanggo lumawan marang kersane Gusti Allah, nanging tumuju marang kaluhurane Gusti sarto kanggo karaharjaning pepodo. Terus dulur kang kinasih, wilujeng enjing lan lumebet ing dina anyar peparinge Gusti kanthi kebak saos syukur.
Wilujeng makaryo kagem kaluhurane Gusti Allah. Panjenengane tansah nunggil kita. Amin.